Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul sadaqallaha fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Al-ayah. Amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kula hormati linjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhiran kiram panjenenganipun Romo Kyai Akbaruddin Sahlan. Beliau menika seorang kiai sepuh ning pundi kemawon pasti nderekaken pengawasan. Ngantos dugi kuarasan ngetan malih mereka niki suatu keberkahan kagem kula Kyai matur sandasaya. Mugi-mugi para kiai kita dipun paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah. Sumangga dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Dumateng panjenenganipun Romo Kyai Akbaruddin Sahlan ingkang tansah kula hormati, ingkang kula sadhang barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Anwar Sanusi ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang kula sadhang barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Kusworo. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Admin Nur Hasan ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula pangabdi. Dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad ingkang boten waget gawa sebat asma karimipun, boten ngira-ngira rasa takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kala taati nulinjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Buayan ingkang kula hormati, boten sedaya dumateng sedaya para pengemban-pengembating projo, aparatur pemerintah desa Jogomulyo, Bapak Kadis atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat, panjenenganipun Bapak Hendi Iswanto saha Ibu Umiati sak keluargi. Mugi-mugi tansah kaparing sehat panjang umur, ingkang manfaat ingkang barokah, sakinah mawaddah warahmah sak putra dzurriyyahipun. Amin Allahumma amin. Wabil akhos dumateng pinanganten sak rimbit mempelai berdua, panjenenganipun Den Ayu Opi Vidya Astuti kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Aji Hidayat Amin ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan adik kula, panjenenganipun Ananda Dimas Adi Saputra ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Boten seped dumateng sedaya para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sakedhek bengeke teng pedangan, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged pinanggihan malih, saged natumpal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bilujuh wonten dalemipun Bapak Hendi Iswanto alias Sawon. Karanten
Bapak Henry Iswanto sak keluargi kalian Ibu Umiati kagungan hajat inggih pun menika anikahaken putra putrinipun ingkang asma Binayu Opi Widya Astuti kadhawuhaken kalian Den Bagus Aji Hidayat Amin piyayi saking Tlatah Kalirejo Kebumen. Alhamdulillah kala wenjing sampun melaksanakan akad nikah ijab kabul kanthi rahayu wilujeng widodo lir ingkang saking sandikala menapa. Lan alhamdulillah adik kula Ananda Dimas Ade Saputra menika sampun dipun khitani 1 bulan kapengker. Ingkang alhamdulillah khitan menika ugi berlangsung lancar mboten wonten awalan satunggal pun menapa. Mugi-mugi menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sholawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, terakhir kula ngaji teng Buayan kala semanten syukuran putrane dados tentara. Laras ya. Nah, alhamdulillah niki kula panggih malih kali warga Kecamatan Buayan dinten menika wonten dukuh Siwajik. Laras. Alhamdulillah niki Bapak Sawon niku pikantuk izin saking kecamatan khususnya saking polsek. Mung alasannya niki izin pun dangu kawit 1 bulan yang lalu, nembe 3 hari yang lalu niku nembe dipun paringi izin. Ulih ngono hajatan pengajian asalkan tidak diupload di media sosial. Dados kula pikir-pikir malih musim corona niki adalah kita balik kayak tahun zaman 80. Konang rumah bae, ora nonton TV, ora dolanan HP, ora ulih gelayaban. Nang omah dimponi minduk. Lah selesnya ya waki kayak lehor, tapi kan lehor cengeng. Laras Bu, yang mangane minduk selesai cengeng awake kayak lehor. Mulane akhirnya sakniki kula pikir malih, pancen kalah menang niku urip nang desa. Niki teng desa hajatan niku jenengan tesi dahar teng lokasi niku tesih teng daerah Kebumen. Nggih kula Cilacap pun boten pareng Bu, wingi teng Kesugihan hajatan sing kon jalan dahar teng lokasi langsung tarube dibubrah. Langsung kena denda, kena sanksi Bu. Mulane wong kok hajatan nang musim pandemi sepisan jelas wong berduit, yang kedua orang ngarah padu cakon gak bisa wong. Saya setuju soalnya musim pandemi urus izine mawon sepindah susah. Kaping kali nun sewu bayar Bu, orang mau bayar mumpuni neto. Bayar izin mawon itu susah luar biasa. Pramila kula suwun kanthi sanget boleh ambil foto video pengajian hari ini, tapi untuk dokumentasi pribadi. Boleh diupload silakan, tapi lenjang tahun 2024. Selain iki ngarah aman Bapak Ibu sedaya. Kaping kalipun kula suwun jenengan ampun tersinggung. Kula ngangge masker, ngangge sarung tangan latex. Bukan kula wedi ajeng kali
kali jenengan niku mboten. Saya ndak menganggap jenengan niku bahaya beto virus niku mboten. Justru saya khawatir kepada diri saya sendiri karena kula dari luar Kabupaten Kebumen, saya dari luar Kecamatan Buayan. Kula khawatir mbok kula naudzubillah min dzalik sing beto virus. Pramila kula niki ngangge sarung tangan, wong jenengan ngangge masker, tapi jenengan menjaga kesehatan saya pun harus menjaga kesehatan panjenengan. Luwih-luwih kula mireng virus corona niku saged nular dari maaf muncrate itu. Nah namanya kiai mubalik-mubaligha diundang ceramah kan dintenteni muncrat-muncrate. Nah, kula niku niki teng daerah Jogomulya nun sewu sederenge. Niki pun wonten acara vaksin apa dereng? Sampun nggih. Pun pinten tahap niki? Langsung. Tapi nembe lansia mawon nggih. Sing neng dereng. Ya sing nom saleh si sombong gogoh. Jenengan sing dereng vaksin niku karena sepindah dereng asal undangan napa anu dereng asal jatah? Dereng asal undangan. Umpamane sampun pikantuk undangan, wedi napa mboten divaksin? Wedi? Sami. Kiranya ora wedi. Soale berita-berita sing viral bar disuntik terus beberapa hari kemudian meninggal. Bar disuntik terus awake kulite melepuh. Ngaten niku. Kulo pikirane ngaten niku, Bu. Tapi nggih derekaken monggo iklan. Anarki mungkin masyarakat Bu kita nggih awam, Bu. Terkadang kita sing gadah penyakit bawaan ternyata lagi kambuh kelalen ora oleh pirsa karo dokter sing nyuntik vaksin. Nikulah kaya nopo njur nun sewu naudzubillah min dzalik fatal akibatnya. Yang kedua, nembe awake panas, njur mantun nembe seminggu niku pun mboten saged divaksin. Harus nunggu sekitar 3 bulan untuk betul-betul pulih saged divaksin. Maka kita sebagai masyarakat nggih taat mawon kali pihak desa nyuwun pengarahan kepripun carane kita tetap mengikuti protokoler kesehatan. Kula nggih matur nuwun jenengan rawuh wonten mriki nganggo masker, pakai hand sanitizer, lajeng Pak sawon sak keluarga nggih pun siap cuci tangan, pun siap sabun, lajeng pun siap termogan. Matur sembah suwun niki salah satu ikhtiar kita. Berarti kita kan mboten nyepelekaken kalian namanya corona. Lah kula tandet kali bapak-bapak, nek wong lanang kan logikane jalan. Tak tandet. Bapak kowe. Halo. Bapak kowe. Halo. Assalamualaikum. Bapak-bapak percaya wonten corona napa mboten? Percaya. Berarti masyarakat wonten Buayan niki masalah pemahaman corona estestum pun normal. Sing boten percaya corona adalah nun sewu wong-wong sombong karena ketika lagi sehat. Niki kula matur saestu, Bu. Sombong. Karena nopo belum pernah nyicipi rasane mriyang temu sing pandemi niki. Saestu. Maaf. Nikmatani mahbunun. Ada 2 nikmat sing gawe lalai menungso. Kathiri minanas, bahkan akeh menungsa lalai gara-gara 2 nikmat. Geneko as-sihatu wal farohu. Geneko nikmat sehat kali nikmat longgar. Wong lagi longgar waktune biasane sombong, leha-leha, glendah-glendoh, plampang-plompong, gurung sombong. Soale napa? Dheweke niki mboten nonton rasa sibuk untuk ibadah, mboten nonton semangat untuk ibadah. Dadi sini mung plompong, kedodor. Sing pada kedodor batin, ndak apa salah dadi wong beler. Ngrasani wong ora, gosip ora, mabok ora, apa salah dadi wong beler? Ora salah wong beler.
Tapi jenenge wong beler plompang-plompong gedadar gedodor nyepet-nyepeti mata. Jadi beban negara. Bahkan Nabi ngendikaaken ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Jadi menungsa ku semangat nek barang kebagusan. Wala ta'jiz aja males. Mulane kon pada semangat mumpung diparingi kesempatan. Yang kedua, nikmat sing betul-betul sering damel kita lalai niku nikmat sehat. Waktu lagi sehat, orang ana niat sholat jamaah nang masjid. Bareng meriang nembe kepingin sholat nang masjid. Waktu lagi melarat dino sholat nang masjid. Bareng suki baru masjid melengos. Rata-rata manusia begitu Bapak Ibu. Lah wong sing ora percaya corona, wong sing mengabaikan corona nu sewu, niku wong sombong karena waktu ngomong ora percaya corona niku lagi sehat. Padahal kita diparingi nikmat luar biasa Bu. Ngapunten nggih Bu, ngapunten Pak Sawon sedurunge nyritakna bab borongan. Kita membahas masalah kesadaran masyarakat untuk saling menjaga. Ngaten nggih Bu nggih? Nuwun sewu sanget. Waktu lagi kita diparingi nikmat niki jan mboten kerasa Bu. Mboten kerasane napa? Mboten kerasa karena nikmat betul-betul melalaikan kita. Nikmat sing kita niki lupa nggo ibadah. Waktu lagi nggih, pantesan jarku bokongku nggo nggih matur nuwun. Ujarku niki nang kene dhewekan. Kok pernah rasa bokong ngenggol-ngenggol, jebule ngenggol baki. Matur sembah suwun. Iki dipun paringi wedang karena ngertos masalah kesehatan. Lah ya panas ceramah karo kan. Nang kaki sawon truk ya luar biasa. Ya kono rokok tapel karo kon nyepluk anggur ya. Masya Allah niki wedange nggih 3 tanda makmure keluargane Bapak Hendi Iswanto, muga-muga makmur dunya akhirat Allahumma. Alhamdulillah niki kiyaine dijog wedang, jamaah dijog snack. Snacknya double-double. Este niki tandane berkah Allahumma. Kembali malih nuwun sewu. Nikmat saged ngrasa Bu. Wong kenang corona niku sepindah jan mboten saged ngambung napa mawon. Saestu. Sampai jenengan seniki saged waras kancane ngentut kok rasa mambu niku nikmat Bu. Estu niku Anda harus bersyukur. Sing ngentut saiki wis ora usah diempet-empetan. Ngentut ora apa-apa. Nguji ngetes pangambunge kita niki. Tesi tajak napa mboten? Lah wong kena corona saestu mambune fresh care kan tajam banget Bu. Fresh care iku sing panas pedes niku. Lah wong kena corona niku sampai fresh care pun mboten saged ngambung. Sepindah. Kaping kalih wong kena corona badane panas. Mboten namung sedina rong dina, mumpung nangkung panase kumat malih. Wis didobok obat mangke kambuh panas malih. Langsung timbul sariawan radang wonten tenggorokan. Mboten saged ngrasa panganan apapun. Mulane bersyukur jenengan teh diparingi nikmat. Kula sampe kaken mangkene iki langger sing nang omah bae mangane mung minduk. Awake cengin kaya lehor. Mulane nang jaman riyen kok nggih aneh kuwi. Kenapa wong jaman ini kok umure dawa-dawa, contoh Sahlan. Mun sepuh ning tesi sehat semangat, laras-laras karena daharan ning boten gampang kecampuran zat kimia. Zaman siki mama niki Mbak pengantin anyar.
Jaman seniki wonten bahasa nek wong wadon ora bisa masak, wong wadon ora bisa jangan, jare bukan wanita solehah. Begitu Bu. Padahal jenenge wong wadon awal dasar mboten saged masak. Setelah bojo yakin 100% dadi bisa masak. Setuju? Cocok. Wis pokoke ngerti masak, ngerti micin, ngerti roi kok enak jangane. Betul? Laras, memang seperti itu Pak. Ning niki wonten sisi negatif lan positif. Positif nek wonten seniki kabeh bisa masak. Karena napa mambu micin. Murid puniku wis Gini ku gampang kepanjenengan penyakit. Karena napa dinten-dinten kita mangan niki zat kimia. Mulane umure wong jaman biyen niku panjang-panjang karena napa mangane mung multul, boleh putih, kendili, intil, ongek. Justru niku penglihatane tajam, pengrungone jelas karena memang boten kecampuran zat kimia. Benten kali jaman seniki nun sewu Bu, musim pandemi sepindah kaping kali musim niki ora karo-karuan diprediksi angel. Jerene kemarau tapi udan, wis orang ngurung udan tapi ora kena diwaca. Leres Pak. Akhirnya nun sewu, memang sedo niku kersane Gusti Allah Bu. Tapi nun sewu sangat sedone wong jaman sakniki niku aneh. Ora kenal apa-apa ijik-ijik bot mati. Kita gali kula wingi tenggayeman kidul Gentasari. Lagi ngobrol nonton TV. Amung les sedo memang gampil sangat. Wong isi enom. Memang faida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ngendikane Gusti Allah sedo niku gak pandang bulu, gak pandang wektu, gak pandang tepat. Nek pun wayahe sedo pasti sedo, ora guru umur. Tapi nun sewu, nek dipikir secara logika, wong kan logika juga kedajalan. Karena satu pangandikan ad-dinu huwal aqlu, la dina liman la aqlalah. Agama adalah akal. Tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Logika kita jalan. Kenapa zaman sakniki tiang sedo kok saking gampangnya tanpa sebab akibat penyakit. Pramila kita kedah betul-betul maca situasi zaman sakniki. Pramila matur sembah suwun jenengan rawuh teng mriki pakai prokes. Maka yang pertama jenengan dahar sayur mayur sing kathah apa mali maaf nun sewu mriki jaga mulya kan godhong-godhong puding nang pinggir dalan gurajeg nggih. Leres ditanduri, dimasak, digodhog niku kan tambah darah juga ternyata. Leres niku nggih tambah darah. Terus panjenengan dahar kluban wis kaya jaman nyiman ora apa-apa. Setuju? Cocok. Soalnya jaman seniki golek duit ya angel. Masa gane minduk. Jajan masa niki minduk dolanan HP. Ora keringetan. Lah niki sing kaya napa nun sewu nek gampang sedo karena kita enggak ngolah keringat. Mulane nek dahare warung wis pokoke diisi sego bae iki weteng. Semangane karo kluban ketemu kangkung dina-dina ora Bapak. Ditabrak mawon kali dahar sing kathah sepindah niku nggih jaga imun. Lan kaping kali yang jaga imun niku kan seneng kan happy. Kula lagi belajar niki jujur mawon, kula teng griya PPKM karena mboten aktivitas kula nandur lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat, kula nandur lelo. Sepindah nggih aktivitas keluar keringat. Kaping kali yang dalu ketimbang langut, solawatan golek sing nada-nada tinggi. Niki ben emosine keluar, nadane nada tinggi, akhirnya keringetan pancen. Ya wis sholawatan tambah mahabbah Kanjeng Nabi, kaping kali nggih juga nggih olahraga, supados mboten langut, kathah zikir, sholawatan kula
sepurete nang omah. Karena nopo mboten saged ke masjid, lah kumpul-kumpul ke masjid mboten pareng. Zaman ini kan terbangan nggih Bu nggih. Ini kan perawan-perawan bujang ke masjid pada saut-sautan terbangan niku. Masya Allah maca sholawat niki juga naikin imun. Nah, tapi karena musim kados niki mboten saged kita kumpul-kumpul. Maka tenggriya jenengan kata sholawatan, tenggriya karo nembang ora apa-apa tambahi zikir dan semangat niki meningkatkan imun. Wong gampang kena sakit niku karena imune drop, imune down. Ya niku karena dahare kurang, darah rendah, apa malih singgung kawan penyakit, stroke, tifus, jantung, paru-paru. Maka niki kedah panjenengan jaga kesehatan. Sepindah malih matur sembah suwun dumateng Bapak Hendy Iswanto kalian Bu Umiati Saklardi ngawontenaken hajat niki dalam rangka sepindah menaikkan imun, yang kedua meningkatkan iman. Muga-muga pengajiannya tetap aman. Allahumma. Ibu sinten niki? Anak Iu Umiati Sawon Iu ya, artis K-pop nih Iu. Bapak Hendy Iswanto Ibu Umiati kagungan hajat niki double alias borongan niki tanda berkah duwe anak, betul? Bumiati pancen gadah putra niku tanggung jawab lagi. Anak niku Bu, anak boten saged ngenyang lahir saking rahime sinten. Anak boten saged ngenyang lahir kang wetenge sapa. Apa maning kang wetenge Pak Sawon ya ora bisa. Lan wong tua nggih mboten saged nyuwun karo Gusti Allah lahir anak semodel kaya ngapa ya ora bisa. Pramila Allah antuke ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Jenenge harta, jenenge anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge wong tua weruh anak sehat tok dewi senang. Betul Bumiati. Dan ternyata wong tua pun nggih mboten saged menentukan karakter mental bocah niku mboten saged. Soale kelapa setundu niku ora kembar kabeh. Mulane wong tua mboten pareng banding-bandingaken anake dhewek karo anake wong liya. Mboten saged lan mboten pareng. Nyong-nyong dhewek sebagai anak dipadak-padakna karo anake wong mangkel nyong Bu. Bapak nyong pernah soalnya kayak gitu. Coba ora bisa nembang suara kayak blero. Oh jawab, kula nggih pun berusaha Pak supaya hanya Iwan saja yang fals. Nggih kepripun wong dasare kados niki suarane. Dene seumuranmu si A umur semenan bisa nembang kejawab. Dene Jokowi seumurane bapak wis dadi presiden. Anak niku benteng-benteng karaktere. Mulane keras karo tegas niku beda. Kula nyuwun bantuan kali pengatur sound system niki. Pak, suara echo-ne niki cobi dilangaken. Karena niki ngangge sound namung setunggal. Ampun ageng echo. Echo-ne dicalaken mawon. Nah, ampun cekap bisa jadi utik-utik maneh. Matur nuwun. Nggih, masyaallah niki sound system keluarga kadose. Betul apa malah jelas sangat niki. Sepindah karena musim kados niki mboten pareng rame-rame. Sing wong arep nanggape bego. Lalen. Betul Bung Yati. Arep nanggap bego. What is a bego? Kuda lumping. Boten sios. Yang kedua original nggih boten sios. Nggih wonten hikmahe. Ini soalnya wonten kejadian.
lebar dangdutan terus pengajian. Ya apa-apa, berarti bar tobat, bar kumat terus tobat. Yang penting pengajiannya disit terus dangdutan, terus sabar tobat kumat maneh. Niki nyuwun izin teng kepolisian, niki suatu bentuk hikmah lho Bu. Hikmah begini, yang anak hajatan oleh, tapi nek dangdutan orang oleh, nek gebek ya orang oleh, tapi nek pengajian oleh. Kenapa seperti itu? Boleh pengajian padahal dangdutan belum boleh jalan, karena polisi paham. Wong mangkat ngaji rata-rata niate apik. Nah, nikulah kenapa dibolehkannya seperti itu. Kaki sawon orang di jabatan mau jadi bos angsana lainnya bakul cangkem sampai niki dados permasalahan namanya kula keseret lamun si lamun amplop kandel yang penting sini lah di sini akhirnya main amplopnya guang. Saya punya dan melakukan tidak baik. Niki memang saya sangat pandemi niki nama kali jabatan itu taruhanku. Kulo mboten gadah jabatan. Umpamane kulo pun ada masalah, nah untuk mendalik Bu, kulo nyuwun ikhlas karena niki niate ibadah. Cuma kulo khawatir kalau pemerintah desanya. Pasti yang pertama kali dicari adalah kepala desanya. Kenapa ada acara begini-begini kok nggak lapor ataupun nggak dijaga kali pihak kepolisian? Keluargi ugi sedaya warga masyarakat jaga mulia Allahumma. Amin Allahumma. Bu, anak papat sifatnya ya papa. Orang bisa dipadamna sijilan sijini walaupun serahin. Saya setuju gitu. Kulo anak nomor 3 dari 5 bersaudara sing dadi tukang sama yang nyontok. Nek 5 nih dadi tukang sama omahku rame dina-dina ceramah-ceramahan. Karepe wong tuane nyong manggu bisa manggu patut. Ya 5 nih pun dadi tukang sama kabeh. Tapi kan nggak seperti itu didikan orang tua. Adik saya si nomor sekawan, nomor 3 dicetak dibentuk kan supaya kaya mumpuni, bukan sakit nambah ceramah assalamualaikum gerentes nangis mundur kan sakit karena mentalnya kedah kuat. Mulane adine kula diperintahkan kaya mumpuni dekra gelem, tapi anake wong liya iki rata-rata Bu terus ya pengajian. Anak ibu-ibu nggak anake ketemu mumpuni pengajian, ibunya pada ngomong salaman kalau mumpuni please. Kalau dijiliti Bu, ya manut salaman, barang pun salaman, bunyi pada ngomong mumpuni ya Allah ketulung anaknya yang disembur disuwuk ben ketularan kayak kowe. Kulo tanda tanya, nah ngapa anaknya wong liya kon tiru kayak mumpuni, maaf Bu aja ketipet bungkus ketone kayak wadon soleha. Tapi kan iki bungkus sing rawutan mriki sedaya kana tesi dibungkus nyong duwe aib jenengan punya aib kok tesi diundang ta mriki karena sayang tresnane Gusti Allah rahmate Gusti Allah esi nutup aib kula saking gampangnya Allah niku buka aib. Contoh niki maaf niki penyanyi qasidah sing ganu terkenal ternyata pas dibuka aib langsung drop mboten payu malih penembang. Karena nopo saking tresnane Gusti Allah sama kita niki ditutup aib. Maka jangan sampai kita niki lalawora karo Gusti Allah. Pramila wong liya kenang apa anake kon kaya mumpuni, padahal kula anake kiai nggih sanes, ninge pondok nggih sanes, ayo orang romosia. Kok masih tanda tanya napa wong liya anake kon pada kaya nyong kepingin praktek. Kok praktek tengah dikandungnya kelas nomor 4 jenenge Widada, kowe gelem ora kaya mumpuni? Jawabannya dene kula emoh. Kenapa emoh kaya mumpuni? Sepindah pada niku bocah tesi cilik ngerti tanggung jawab seorang mubalik roh gede, bisa ngomongi ora
bisa nglakoni mlebu neraka dhisik dhewek Yang kedua, adine kula emoh dados kaya mumpuni karena ngerti. Pertama, latihan ceramah mawon kula bumi. Tapi bareng isa nganti tekan subuh, bareng isa nganti subuh. Dinten-dinten. Makene mbiyen bapake kula pas sering nderekaken kula ngaji. Sekali kula ngucap dalil hadis Quran kok salah. Tekan omah mbok taribasane jam 1 bengi anak. Diseneni tekan subuh. Isuk mangkat sekolah, balik seneni tekan sore. Niku dina-dina, Pak. Apa maning salah ngene ceramah. Kampleng-kampleng temenan. Mien kula niku awake bek luka sampai lebam karena napa? Saking kerase bapake kula didik kula. Mulane kula paringi pirsa, Bu. Keras karo tegas ku beda. Halo. Halo. Keras karo tegas ku beda. Jeneng Nabi ngendikaaken boleh wong tuan jiwit anake ulih, tapi pakai syarat. Syarat dari Kanjeng Nabi ketika anak usia 7 sampai 10 tahun diperintah sholat ombantah pegah, wong tuane boleh jiwit. Ning gone jiwit tidak boleh di area yang vital. Kepala mboten pareng, dada mriki mboten pareng. Area vital yang lain tidak boleh. Hanya sekedar nyelentik teng kuping nggo efek jerak boleh. Tapi usianya 7 sampai 10 tahun. Kenapa kok 7 sampai 10 tahun? Karena ketika setelah usia 10 tahun, wong tuane sering jiwit nabok niku bahaya. Setelah usia 10 tahun wong tuane sering nabok, anak ditabok malah bales nabok. Akhirnya tabok-tabokan. Patut kayak wong tua orangnya tabok-tabokan. Iki ngangge aturan bab Islam itu indah. Pramila sing disuwun wong tua niku jangan sampai keras karo anak. Keras niku gampang blak-blak niku jangan sampai. Mboten namung luka fisik, tapi trauma, luka batin sampai kapanpun kemutan terus. Lah kula bapake ya keras ya tegas. Wong tua sing dibutuhaken niku tegas, Bu. Tegas niku contoh ngeten. Kaya gue cawat dan klambi lepet. Mandang ora kaya lepet nganggo rok mini rok pacet belakan buri nyerempet silit buri belakan ngarep nyerempet silit ngarep. Apa pernah bingung gue klambi kayak gue? Pernah ramah mundur kok makan klambi kayak gue? Balik kali kamar, ganti klambi sing pantes itu tegas. Tapi anten tapi nih seorang ibu yang bisa ngucap begitu kalau memang orang tuanya memberi contoh. Oh bingung metungan plon-prosan nyono kaya gue. Maka wong tua niku figur, orang tua itu tokoh, orang tua niku seorang idola untuk anaknya. Kayak contoh, aku kepengen kayak bapakku sawon. Kenapa kepengen kayak bapaknya? Iya, pada bapakku wong tani tapi disiplin, sholat ora pernah ketinggalan karo bojo eman karo anak didik apik. Aku kepingin kayak bapakku kayak sawon. Bisa. Kata seorang anak yang ketika ditanya, "Niku kepingin kayak wong tuane?" Karena memang orang tuanya memberi contoh, walaupun hanya sekedar maaf bapaknya petani, hanya seorang pedagang, itu dalam karena harmonis dengan istri, harmonis dengan keluarga, sehingga anaknya kepingin niru. Ini orang kepingin muluk-muluk dari ini dari itu. Aku kepingin disiplinnya kayak wong tuaku, aku kepingin tresane kayak wong tuaku. Nikilah memberikan contoh baik kepada anak, jadi tokoh, menjadi publik, menjadi seorang idola nggih putra-putrine. Tapi non sewu harus betul-betul wong tua memberikan contoh teladan sing sae. Apa ulih wong tuan jiwit anake? Lah kula niki adalah salah satu hasil dari dindeng-dindeng di kampung Minangkabau. Dendam sprene. Dendam kula. Kanan dindeng-dindeng di kampung belajar ceramah keras
aslinya luar biasa sehingga kula dendam lomba apapun kula mboten pernah pamitan karo maneh. Lomba puisi, lomba geguritan, lomba mocopat, lomba gerak jalan, lomba PPP, lomba pidato, lomba khitobah, lomba maksi sampai tang Indosiar 2014 kula mboten pamitan karo maneh. Dendam kula. Tapi karena kula mboten pamitan karo maneh, saya punya prinsip karena nyora pamitan, maka saya pulang harus bawa piala. Alhamdulillah juara siji terus seprene. Gara-gara dendam. Tapi untuk makin Pak, 2014 kula langsung saking Indosiar malah juara siji diseneni. Gara-gara neng jenengan kan pada SMS teng kula nggih. Dukung kula teng Indosiar wekdal minggu, tapi kan ora tak bales. Ora tak bales ya SMS e. Wong niku mlebune teng Indosiar duwite. Tapi alhamdulillah berkah saking panjenengan kula juara setunggal hadiah ini kunjur 100 juta. Tapi kan bisa nih ramen nyong cengkel, nah ramen nyong utangnya nanti 300. Oh iya Pak. Bulan juara siji malah kebeneran ya gue. Ya apa-apa sih Bu, tapi kan hadiah umroh setunggal kan Ibu. Yang gara-gara bak kula dendam teng bapak kesimpan ngangkat umroh bunjung edisi. Dendam sih teng ramane yo gue. Seumur hidup kula, nanti kula umur 20 tahun ini. Bapak kula belum pernah saucap kalimat kata pun ngelem nyanjung muji kula mboten pernah. Seumur hidup ini. Belas sekalimat kata pun tidak pernah. Kok sampai mikir tuh jangan-jangan yang anak mitor apa ya? Bener ya kan mana kaki anu siwa sarwi ngomong jering anu ngomong nangis sarwi gedang. Nggak percaya. Yang kandung tapi ngapa kok bapak ikut jelas mboten seucap kalimat. Karena ternyata salah satu prinsip niku nek ngelem anak secara langsung niku khawatirnya anak dadi mungguh. Mungguh niku kuatir mbok malah dadi nyepelekno wong tua. Dume bisa, dume mampu, bisa mulai duit, ari wong tuwa nyepelekno khawatir ngaten. Tapi niku wong tuane kula, entah panjenengan karena wong tuwa duwe prinsip masing-masing. Sehingga pernah bapak kula ngomong dene mama ketok sing pemangkat umroh nyong kapan nyong batile warung-warung cemburu. Sare sapa seneng ngambleng. Tapi batin kok nyong semua nggih Pak insyaallah njane konter rezeki bapak sing kula uraken. Kula ngucap ngaten 2017 nyong kula mbamane nang Indosiar. Alhamdulillah tingkat Asia mboten saking SMS. Dadi mandang ora modal akeh Bu. Alhamdulillah juara siji maning. Hadiah 150. Punya utang sing banyak. Utang dong ngomong. Masih kurang 50. Tapi alhamdulillah pun kula lunasi walaupun ngaten tapi kan berkah di sepriki. Nyatane kula diundang dikenang karena wasilah teng Indosiar terus dikenang tiyang kathah. Walaupun ngaten iku pun lunas nika kanggo ngumpul-ngumpul negeri. Kok kaji sahiran. Kanggo ngumpul-ngumpulan lunga kaji. Karena iki kaki sawan sing pengertian selagi ngumpul-ngumpulna. Kaki sawan langsung pucet. Jatuh lah ya orang. Dulu bisa. Kuyonan sewu sangat. Untuk niku Asia tapi kan walaupun telas nggih nyarutangi niku umroh kalih Bu. Terus sing mangkat kula kali bapake kula. Akhirnya kula malah tenang welok Bu. Malah ki apa nggone mangkat umroh karo ramane. Jadi dendam-dendam karo ramane. Dalah. Karo ramane. Artinya apa? Anak jangan sampai dendam karo wong tua. Mbak Opi Vidya, Mas Aji, adik kula sing sunat, Dek Dimas, saestu jenenge wong tua kadang ana nyeneni anak.
kadang jiwit. Jalan nggih Bu. Alhamdulillah kersane buang virus corona. Amin Allahumma. Wong tua anak kalane pernah nabok anak. Betul nggih Bu? Anak kalane wong tua jiwit anak. Anak kalane wong tua selisih paham. Walaupun anak wis dewasa rumah tanggaan paribasane tetap kadang anak selisih paham. Betul Mbak. Siapa yang undangnya aku angel? Opi apa Vidya apa Astuti? Opi. Ya Opi. Walaupun anak wis nganti duwe anak pirang-pirang, jenenge anak tetap anak. Itu mungkin yang namanya mantan anak. Pasti suatu ketika Renjan, Mbak Opi, Ibu Bapak sedoyo, kita sebagai anak suatu ketika kangen, kepingin diseneni maneh nang wong tua. Siki kerasa, kepingin diseneni maneh. Jebule wong tua nggone nyeneni kuwi nganggo pengarahan. Kenapa waktu lagi cilik dipel ditabok? Soalnya kon ora gelem ngaji kon. Kenapa lagi cilik biar diseneni ditabok? Ono sekolah bener ora kon? Nah, apa yang ditabok di cilik ya, ono bocah perawan bae kewengen. Ora ditabok kepriwe. Nah, suatu ketika kita akan kangen kali hal seperti itu karena memang yang sepuh nabok anak pasti wonten maksud lan alasan. Pramila didongakaken yang sepuh kita, mudah-mudahan diparingi sehat panjang umur, sing manfaat sing barokah. Sing pun mantung teng alam barzah mriku mudah-mudahan diparingi pedang jembar kubure. Dikampilakan hisabe, dipangginakan pangsuargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Nyong anu karena kiborongan kinang dhuwur dadi sing tak jelasna sing khitan dhisik nggih Bu nggih. Iki ngaji sore biasane mriki rampung cakepan selesai jam pinten mriki? Jam 5 sore. Masya Allah. Lah kene ngasar jam pira? Setengah 6. Dadi modele wong si wajib ini gugur pengasaran ngasar ke maghriban. Ya modele wong si wajib resiko tanggung jawab panjenengan. Muga-muga sampai pun acara tidak ada halangan apapun. Allahumma. Jenabi ngendikaaken khamsun minal fitrati, sunnah kebersihanipun jenabi wonten gangsal perkawis Pak. Pertama berkhitan, memotong kulit kulub. Tiang lare kakung, lare estri niku nggih dianjurkan untuk melaksanakan khitan. Lah wong wadon sing diketok apane? Onten Bu, onten selaput rambut. Ini beda namanya, bukan berkhitan. Niku sing nomor kalih. Pertama berkhitan, yang kedua al istidadu ngetok rambut. Anak bogene dewang rambut. Ora sampe liku campur. Mulung bayar yo ora. Berkhitan niku memotong kulit kulub bagi anak laki-laki. Yang istri lare wadon, cah wadon pun dianjurkan untuk berkhitan. Ini konten selaput sing nun sewu niku nutup kotoran. Dados niku kedadi persiapan. Tapi teng Jawa, khususnya Jawa Tengah niku dereng patosa ya, dereng umum. Teng daerah Sunda, kados wingi kula ada kaget ngaji teng Subang. Niku acara wali matur rasul. Ujar kula niku rasulan Pak, kaya nanggen kula. Tapi bukan. Ternyata wali matur rasul adalah khitan untuk anak perempuan. Disebutnya wali matur rasul. Niku kapan boleh disunat niku wadon? Ketika bayi. Dados mboten kerasa dan ora isin barang diguak-guak wae. Niki kan hanya dianjurkan, tidak ya tidak apa-apa. Sing penting non sewu maaf. Sing penting kan non sewu ketika tiang istri toharoh bersuci niku dibersihaken sing sebersih-bersih supados mboten nonton selaput lendir ingkang nutup wonten dene maaf
bagian-bagian alat vital tiang istri. Maka boleh niku selaput sing khusus karena nutup kotorane maaf tenggene tiang istri dipun kethok ning mboten pareng pangkas pandes. Jenengan nandiakaken mboten pareng sampai pandes. Nek pandes soalnya hilang nikmat jerene. Niku teng keterangan seperti itu. Lah niku kangge tiang istri memang belum familiar tenggene Jawa Tengah, tapi teng Sunda khususnya niku pun umum. Karena memang negara Sunda sunat pun kawit lare umur 2 tahun mriko. Bahkan rata-rata malah bayi lahir kakung itu langsung dipun sunat. Itu teng mriko daerah Sunda. Lah lare kakung dipun khitani adalah dipotong kulit kulupnya. Kulit kulut niku adalah kulit ingkang nutup suatu apa sih bahasa kene ya? Kulit kulut bahasa lainnya apa namanya? Kulit kulit lah pokoknya gitu. Yang soalnya rupanya tumbuh yang apa soalnya Pak? Kulit kulup itu adalah kulit kulup. Dipun potong tujuannya membersihkan najis dan kotoran untuk menyempurnakan ibadah. Niku supaya ngelakoni sholat dados sah karena bersih dari najis dan kotoran. Niku tujuan berkhitan. Niki salah satu sunnah kebersihan Nabi. Yang kedua al istihdadu. Niku maaf memotong bulu kemaluan. Kenapa kok bulu kemaluan juga dipotong? Maaf, kita dikasih tenggang waktu 40 hari. Lawih kang 40 dina ki wulurung diketok ya ala de gembiang-gembiang ngono. What is a gembiang-gembiang? Rungkut. Alas robon barang rungkut. Maaf niki bukan cerita jorok ya Pak Ngapunten. Tapi niki namanya cerita tokoharo. Kenapa kita tokoharo kudu paham? Soal nggih nglakoni syariat niki kudu ngerti bab bersuci. Al istidatu memotong rambut. Nah soalnya setan jin iblis niku paling seneng nanggung bagian kotor. Mulane niki lagi wonten penelitian, wong kepleset nang kamar mandi kali kepleset tidak di kamar mandi rata-rata lebih fatal kepleset di kamar mandi. Niku rata-rata Bu. Memang niki dereng finish apa iya apa orangnya. Tapi rata-rata wong kepleset teng kamar mandi niku fatal akibatnya. Soalnya teng kamar mandi goncing iblis setan dudumit niku pada seneng nggon kotor. Mulanya kita di kamar mandi tidak boleh berlama-lama. Semuanya berlama-lama pasti tentang tujuan tertentu. Mulanya panjenengan orang pareng nyanyi-nyanyi nang kamar mandi. Soalnya jin, setan, itu paling demen nusene kali panjenengan sing seneng pada nembang nang kamar mandi. Tapi panjenengan kamar mandi kayak rasa lagi rekaman nang dapur rekaman ya Bu ya. Dan itu dihindari. Sampai kita pakai baju, dari baju ini kan nonton dongane. Soalnya untuk apa? Untuk menghindari setan-setan itu dan orang langsung meruh badan kita. Mulane wong Jawa, adus niku kan ora limu dabrah. Kudu nganggo kemben. Ana maksude jare. Ya niku wau supados setan niku ora langsung meruh badan kita. Mboten jin jatuh cinta. Apa ya ana jin jatuh cinta kata Bu? Ancane kula teng pondok, bahkan teng pondok. Dinten-dinten niku ditutna teng jin. Gara-gara nopo ada salah satu fatal akibatnya sering ngelamun teng kamar mandi, akhirnya jin niku gampang nempel. Pikirane kita bikin dinten-dinten orang kembul karo hal-hal makhluk halus seperti itu, mulane kita niki setiap saat pada eling karo Gusti. Kon ngetok rambut itu, nah sing ibune takon kae. Yang pertama berkhitan, yang kedua motong rambut kemaluan, yang ketiga memotong kumis, yang keempat memotong kuku, dan yang kelima memotong bulu ketiak.
sampai mulut kelek juga dibersihkan. Kenapa? Ini sunat kebersihanipun Kanjeng Nabi supaya kita nggone nglakoni salat dados sah. Sah menurut syariat nggih sah mungguhipun Gusti. Amun adik kula alhamdulillah niki pun dipun khitani tanda salat ora pareng ketinggalan. Pundi niki adik kula? Dek Dimas Adi Saputra. Oh, nggih teng mriku. Takoni mau adik kelas pinten? Kelas sekawan. Cita-citane dados napa? Cita-citane kepengin dados tentara. Tapi tentara sing pinter ngaji. Tepuk tangan dulu dong. Pinter ibu kan Pak Sawonan Kamboja. Contoh ragil lanang dewekan. Jerene wau ku nyate ngendika bonusan. Ceritanya anak-anak bonus. Betul-betul kabeh anak niku rezeki saking ngarsane Gusti. Betul rezeki piyambak-piyambak. Alhamdulillah niki rezekine Dek Dimas Adi Saputra niki luar biasa. Nyatane kula saged sowan dugi mriki mentalaken masyarakat kawula mriki ini kan rezekine bocah. Muga-muga saestu-estu beto manfaat barokah sedaya Pak Sawon nggih nolak malang nggih narik rezeki Allahumma. Amin. Sing kenging toyangi Jawa dinten menika sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Ketika kerawan hujan ada adab Kanjeng Nabi yang harus kita lakukan. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Bukan parang ngelek-elek ikan. Contoh, nunggu mulai maju buan rasar dengan pengertian. Bukan parang. Kenapa? Karena ketika turun hujan, maknanya adalah Allah lagi ngutus malaikat rahmat, ugi malaikat ingkang nyampeaken rezeki. Salah satunya malaikat Mikail. Apunten PKI seneng guyonan kula ngapunten sallallahu ala Nabi Muhammad. Karena apa kita jadi kelaleng. Oh iya, seorang suami niku memang sampai umur 80 tahun. Maaf, niku nek bojone esih saged hamil, niku 80 tahun pun saged kaparingan putra. Ngarep ke solan. Lah, wong wadon bu kita nih, kedah siap. Lah wong lanang karena sudah paham akan melakukan yang namanya puber sampai 3 kali. Niku misalnya puber niku bisa kayak dari rumah jangan ibu. Dengan jatuh cinta karo wong dia. Tapi jangan buat alasan Pak, karena sudah diantisipasi. Bapak seorang suami pun harus memaklumi keadaan wong wadon. Nah tiang istri sampai rasa 40 tahun itu kadang sarana alasan gini. Murah, gila murah. Kertas murah jenengan. Saya bisa ngomongani murah, gila murah. Brokoli. Wong lanang pun harus menerima itu Pak. Maka ketika maaf, niki non sewu loh, bukan masalah kita terlalu jorok itu loh Pak. Ini betul-betul seorang suami istri harus paham itu. Na'udzubillah min dzalik, terkadang wis gari mati ini pegatan arep ngapa? Kadang opong kok. Dari nikmati, dari ngebaca tuh, ndak berapa orang. Wong wadon berusia 40 tahun ke sana niku sorana rasa pada nanti kadang saya umur 50 tahun niku wis mboten nonton gayu dah kok. Kita karo wong lanang, sing ganteng kok warung bareng kok warung. Pas. Kasine. Tahun kasine. Grande ya. Lah, bapak-bapak seorang suami kita paham.
nggak usah punya khayalan, maaf langsung sangat tidak kasar-kasar. Masalah hubungan intim usia 80 tahun ke sana, wis aja rasa kepingin pengantin anyar nanya wis ora Pak. Aja khayalan itu kan semono. Oh, dunyane ketibakan meninggal. Miring kanan, miring kiri. Itu dibalik, Mbak. Mau kesel. Niki maaf ngapa sangat. Saya suka kalau ngomong. Saleh niki lah, mboten namung panjenengan. Saya sebagai anak niku paham karo keadaan wong tuane kula, bapak buyune kula. Bapak buyune ku sing mboten cerita. Kula kan ngamati selawe tau tak amati. Ora dening ramaku turu mangkana, bungku turu ngapene. Ya, Pak. Kayak kaget. Oh, gini wis mulanan. Ujarku ya kanane harmonis bae kan. Kok ora begini. Ya, kayak anak ya kudu paham. Kita sebagai anak ya kudu menyenangkan orang tua. Kedai diganti kali kusir teng pundi, utawi jalan-jalan wong loro bareng iki lak untuk nyambungaken betul-betul rasa cinta ngantos dumugi akhir hayat. Lah wong nikah niku maaf misalnya tidak hanya sekedar hubungan intim, ning bagaimana kita saling nggone dados pakaian. Seorang suami istri kan pakaian. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Suami adalah pakaian istri, istri adalah pakaian suami. Pakaian, klambi, baju, niku kan mboten namung sekedar nutup, tapi mampu jaga. Nah, niki sing dimaksud pakaian. Mboten namung nutup, nek sekedar nutup tok sih lepekne ketutup. Tapi pakaian fungsinya adalah menjaga. Maka nikilah yang harus betul-betul diperhatikan oleh Mbak Opi dan Mas Aji. Seorang suami istri membangun rumah tangga harus KPK. Napa Bu? KPK untuk kapok pedot kolor. KPK, komitmen, profesional dan konsisten. Komitmen itu janji, profesional itu saling menjaga, dan konsisten adalah istiqomah. Untuk membangun KPK 4 pondasi dari Kanjeng Nabi. Yang pertama Mbak Opi, Mas Aji, tahabbub, saling mencintai. Tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Yang merinding dari Mas Aji, mangku putrane Mbak Opi. Jadi kepengen cepet-cepet nih. Cepet balik. Pondasi yang dibangun pertama adalah tahabbub. Napa Bu? Saling tahabbub. Tahabbub. Bodo. Tahabbub wis artina. Sareng diane kakek. Karena pada pelanggan. Tahabbub. Tahabbub niku artinya saling mencintai. Nah, niki Mas Aji, kemutan wenjing. Jenengan setelah akad nikah ijab kabul, Anda membaca sighah taklik. Sighah taklik niku salah satu kewajiban seorang suami terhadap istri, karena niku jenengan pun bersumpah. Jadi maca sighah taklik Mas Aji begini. Sesudah akad nikah, saya atas nama Aji Hidayat Amin bin Bapak Pujiono almarhum berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Opi Vidya Astuti binti Hendi Iswanto alias Sawon. Dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya,
dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho, mengadukan hanya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang liwat uang pengganti sebesar Rp10.000, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Si wajib. 7 Agustus 2021 tertanda uak Aji Hidayat. Amin. Mas Aji, Mas Aji sudah berjanji akan mendidik, melindungi, kebablasan kan. Kalau ada pengantinannya regu tapi memang harus melindungi. Itu salah satu kewajiban juga suami kepada istri. Mas Aji sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Opi dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat Islam. Sewaktu-waktu ke Mas Aji lagi tindakan di kantor, bila lanang gadis sering manis, sering mincis, nanggane tipis, meringis aja dikubris. Wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah, adem ayam tentang para bojone dhewek. Sewu Bu, nikah niku ya jenenge nikah pasti terkadang ada masalah. Betul? Leres. Cara lama nyong bumbu. Memang secara ilmiah 89% wong lanang mikir nganggo logika. Tapi nek wong wadon 89% mikirnya pakai rasa. Mulane kenapa rata-rata wong wadon iku rapuh alias cengeng. Titik-titik nangis. Anaknya lulus sekolah nangis. Putrane ora bisa bayar SPP nangis. Ora bisa bayar arisan nangis. Ora uli harisan. Saya pun mengakui bahwa wadon itu emosional. Karena 89% mikir pakai rasa. Mulane langkah mubalik wadon, langkah mubalik tiang istri. Paling pamane sakit niku ceramah hanya tenggene forum sesama tiang istri. Soalnya pancen terkadang mau wadon niku gampang tersinggung. Kayak contoh niki nyong pamane itu. Olah kayak wis tau anggere jengkel mudun bali repot. Langsung pungkak sih nang kono. Tujune nyung Laura lanang ora wadon ora. Ora gampang emosian. Nek dadi tukang ceramah ket 8 tahun seprene ya gue. Ora bisa nang apa bisa nyong diomong kayak kira jengkel atau ledek kata sing ledek nih. Bener orang bojo-bojo, jangan-jangan mau punya ora doyan, mana temen ora doyan. Mana temen ora kanggo. Saya nggak gampang marah karena yang namanya manusia itu kan boleh berprinsip warna-warna, boleh bersuara apapun silahkan monggo. Yang terpenting yang sopan-sopan saja. Termasuk makan itu ya sopan menurut kula. Ini kan hanya guyonan biasa. Kula belajar bermasyarakat dengan baik. Bagaimana masyarakat terkadang ngendika nyeletuk niku umum menurut saya. Wonten sing lebih orang umum. Orang umum niku pengajian anak asuh liwat. Menurut saya umum biasa. Tapi mungkin bagi orang yang tidak biasa niku adalah suatu penghinaan untuk seorang mubalik. Bahkan pernah kula assalamualaikum belum dijawab jamaah malah digonggong asuh. Pernah saya harus belajar ke masyarakat. Pernah malih kiai lain ceramah sami teng mriku digonggong asuh, tapi merasa tersinggung mikir digletakna terus balik. Karena memang mungkin merasa terhina dan lain sebagainya. Lah manusia itu prinsipnya masing-masing. Menurut kula nggih asuh ya makhluk Gusti Allah. Saya harus belajar. Nah akhirnya jawab asyik di gelem senaur jawab salam nyong. Nah masa manusia sing duwe akhlak belajar orang gelem senaur jawab salam. Akhirnya kula belajar seperti itu walaupun kaget kula asline. Assalamualaikum kok malah digonggong asuh. Pernah
niku kejadian mboten kula sebutaken daerah memang daerah tasih awam sangat niku. Sampai-sampai bahasane niku kula Kiai Sumbang. Kiai Sumbang niku ngeten contoh nggih. Acara pernikahan. Sing kakung niku beto kula, pengantin kakung niku beto kula. Lah kula ditempataken tenggene daleme pengantin istri niku bahasane Kiai Sumbangan. Senikulah bareng kula dugi teng mriku lokasi jan linga-linga plongo-plongo bingung. Ora nasi wae bingung. Dan pati lah. Niku Pak Kawut kali niku. Pak Kawut teng lokasi karena memang lokasi niku sangat sampai kula bingung kino sidang ngaji apa ora ana begolan barang begolan itu niku sing anu beto bangsane apa kayak panci kukusan iku dandang begolan niku sing anu tarak-tarak didandani niku bangsane sampai-sampai sinden niku sing susune tepat ing kentek. Ini bingung mana nang kan ada mengapa? Aku bangsane calon kucing aduh ya Allah. Ada goreng wis ngomong iki. Ditutup iki kan kucing ndase ireng bangsane ngomong. Saudara Nabi Muhammad. Terus pernah niku model ngaten niku kula nggih belajar. Lan niku supados belajar mboten baperan, mboten tersinggungan, walaupun nggih kula pahami malih bahasane masyarakat Indonesia werni-werni, monggo kita saling gede pangapurane, sing gede dada lapang dada supados kita diberkahi karo Gusti Allah wa iman. Niki ngajine sampai jam 5 sore. Ibune kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup ibune kuat ora mudun-mudun. Pengajiane maksudnya. Kembali balik makanya kita habub saling mencintai Mas Aji, Mbak Opi. Tidak hanya sebagai seorang suami istri, Anda telah menyatukan dua keluarga menjadi satu. Seorang anak bahasa wong tuamu ya wong tuamu, wong tuaku ya wong tuaku. Betul nggak? Menghormati loro sepuh kaya dene mencintai wong tua kandung piyambak. Mas Aji harus adil. DOP, aku ke usaha dina-dina, aku sih ndang tanggung jawab. Sorganya seorang anak laki-laki adalah di telapak kaki ibu. Tapi pancen anak perempuan setelah menikah sorga niku pindah Bu. Gini ku dados izin ridhone seorang suami. Tapi kan walaupun begitu kita tetap seorang anak, maka seorang suami juga harus bijaksana. Karena kowe ya esinde wong tua, kowe aja sampai ninggal kewajibanmu nggone ibadah karo wong tua. Nyong aweh karo wong tuaku, nyong ya tetep aweh karo wong tuamu. Nah terus ketika Mas Aji badhe aweh duit umpama karo tiang sepuh, yo izin pamit karo Mbak Opi. Mbak Opi mboten salah paham. Semanten ugi ketika ngenjang Mas Opi badhe Mas Aji badhe maringi arta tenggene tiyang sepuh Mbak Opi, yen matur mboten napa-napa ben kesane legawa. Saling memberikan support, saling memberikan pengarahan, saling legawa. Itu mencintai. Udah tahabuk, yang kedua ta'awun, kerjasama. Ta'awun itu seiya sekata seiring sejalan. Maka kata Nabi, kun kaliadain walatakun kal udunain. Orang berumah tangga contohlah guyup rukunya tangan, jangan sampai macam kuping. Bu, tangan kanan kali tangan kiri beda napa sami? Beda. Tapi walaupun beda kompak, jenengan nangke niki tindak naos melampah ketinggal indah. Sore napa astone nggone limbean gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalah mundur ke belakang. Sekondure yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalah mundur ke belakang. Mulane ketinggal indah. Tapi cobi make kondur naos astone ra gelem masih ngalah. Maju bareng. Vampir lagu. Suami istri begitu. Mbak Opi, Mas Aji kon kayak tangan, suami di depan, istri di belakang. Mas Aji kerja, Mbak Opi tenggelam. Mbak Opi tenggelam ngapain? Sholat sunnah, tadarus Quran, maca sholawat, merumat awak, didik anak, masak enak. Mulanya anak wong wadon protes karo Kanjeng Nabi, ya Rasul,
Apa sih nyung dadi wong wadon wis nang omah tok. Wong lanang enak, mangkat kerja jenenge ibadah. Mangkat perang jenenge jihad. Nang perang sampai mati jenenge syahid ditanggung surga. Lah nyung ki ngapa isine mung mbahi grabah. Ngurusi bocah. Kesel bengi kon melumah. Terima nyung dadi wong wadon. Tapi kan Nabi masih boleh. Wong wadon aja gampang salah paham. Justru bangga sampean dadi wong wadon. Tiang istri ora usah perlu mangkat perang. Ora usah melu kerja, cukup nang omah ngrumat awak didik anak. Wong gawe wedan, gawe bungae wong lanang, ngesuk nang akhirat masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Nek bisa gawe bungae wong lanang, kowe aku ora jan jos tok markotok. Apa orang aneh? Man, orang aneh. Ngesuk aja siki. Kasuk. Nek ngapain nunggu ngesuk siki berapa kok? Leo masalah gawe wedan kan sepele gitu nggih. Ning sepindah malih abote adalah gone gawe wedan aja karo pernah perlu japrak-japrut. Gawe wedan grupak-grupak krumpiang-krumpiang. Sinane tersinggung. Seruput sentrep panas ora patut. Nanti lonyo. Senang bengor. Lonyo. Temenan-temen kira. Temenan panas. Si lanang tersinggung ya bisa dadekna surga. Nah maksudnya jenab ini kan luar biasa. Bisa dadekna wong wadon masuk surga, tapi bisa gawe bombonge ati wong lanang. Iya. Wong lanang balik kerja remah-remah luar biasa. Wong digawekna wedan tok wis seneng banget takon ke wong lanang. Tapi remah-remah kesalahan sangkan para wong wadon kan ngerti Bu. Telik-telik nang tengah sawah. Taruhane nyawang mbok ngumpani anake wong. Sing adon ora ngerti. Jenengan maaf-maaf sing wong adon pancen kesel Bu. Tapi kan sekesel-kesel wong adon nang omah. Lah wong lanang makane direpon maning Bu. Jajal iku dadi tukang gaweni pipa niku sing pinggir dalan. Niku sering ngerubu. Lah sing wadon nang omah isine mung senam mergo wes. Biasa lah. Bapene pating perlik luar biasa. Jual nanti digandeli apa ke pating keranti luar biasa. Sing lanang telik-telik. Karwane nyawa, lagi bapak kira-kira banget itu. Ada kepanasan. Kepanasan. Orang rumangsane. Iki betul-betul ngenjang teng akhirat, teng akhirat ngenjang. Wong lanang disit sing dijaluki pertanggungjawaban jajal Bu. Bebane luar biasa wong lanang. Mulane wong lanang kok sampai lalawora kaya apa sing wadon? Karena ngenjang wong lanang disit sing akan dimintai pertanggungjawaban kepriwe nggone didik sing wadon lan kepriwe nggone didik anak. Maka maaf ada anak durhaka naudzubillah min dzalik dan ada seorang wong tua sing durhaka. Siapa wong tua durhaka? Seorang suami yang tidak memberi nafkah lahir batin kepada istrinya. Yang kedua seorang suami yang tidak memberi nama baik kepada anaknya. Dan yang ketiga seorang suami yang tidak memberikan pendidikan agama kali seorang istri. Mulane wong wadon disebut wanita, wani gelem ditata, gelem manut ditata. Wong wadon tiang istri walaupun emosionalnya tinggi, ketika diarahkan ya aja langsung jenengan muntap kadang wadon ana jengkotnya kenapa bocor. Jelina bener-bener dipakai sakecap diguruk kayak kenapa bocor. Biasa. Wong wadon. Lah, kan resep lagi Pak. Wong wadon kok jengkel, kayak kenapa bocor? Biasa. Ini jenengan, nah berarti jenengan sadar diri. Loh,
Ngakui kesalahan itu gampang. Nang saya njaluk laporan itu gampang. Tapi menyadari kesalahan itu kan yang susah. Dan jenengan harus menyadari kesalahan Anda. Niku suatu hikmah, namanya pitutuh hidayah. Wong lagi jengkel ngomong supaya kenapa bocor. Aja karo ngadeg, wong jengkel aja ngadeg. Jago, kalau jenengan untuk menghindari namanya emosi, aja sampai jengkel karo ngadeg. Turun dek nang ngawur. Mboten. Wong lagi jengkel, usahakan jago. Bapaknya ngaten, ibunya dijengkel, ngajak ngadeg wis jago-jago di sini. Jago si jengkel kok minum. Bar minum si jengkel kok wudu. Bar wudu si jengkel gawa salat rong rakaat. Setelah sholat rong rakaat sholat sunat, yang sholat ya Allah rong rakaat. Bar sholat si jengkel maca Quran ben setan enggak. Harta terus Quran si jengkel direwangi istighfar, kata-kata nyebut asmane Gusti Allah, zikir. Berzikir si jengkel maca sholawat ben entuk pitulungan. Bar maca sholawat si jengkel ngaca. Iya jajal ngaca mirip Sabah. Insyaallah dia langsung lari yang ngaca. Jengkel wong wadon niku nun sewu pancen rata-rata akeh ekspresine Bu karena emosionalnya tinggi. Tapi jengkel wong lanang niku rata-rata menang. Leres Bu. Jenengan jenengan wong lanang bingung mboten? Wabak kan. Serba salah. Wong papasan nang dalan lagi jengkel bisa dari melangguyu. Nggih mboten? Wong lanang jengkel rata-rata menang. Tapi ontong tapine, ora apa-apa. Yang kena dimangan cilor. Mulane kon dibiasakna njaluk ngapura sedurunge arep makan turu. Ibune njaluk ngapura dhisik, sing lanang diluti karo bapake nang bae karena jengkel sih. Pak. Apa? Nang sewu Pak, mbok kawit siang ngantos dugi ndami menika. Ibu kata salahe masak kirang cocok, nggih saestu ibu nyuwun pangapunten nyuwun ikhlase bapake. Bapake sing lanang semau. Tumben arep makan turu yo ngapura. Nggih pun diwarai. Sire arep makan turu ke legane njaluk ngapura dhisik. Oh ya wis sepada-pada. Dadi wong lanang mbok kakek salah karo kowe urung bisa mimpin awakku yang njaluk ngapura ya Bu. Sepada-pada ta. Anu ngenjang bapake badhe dimasakaken apa? Kok ngerti nang apa nyakitno isuk jangkel meneng bae. Apa sih Pak? Pokoknya hutan waktu gini pengantin anyar kan yang udangannya siji. Nek jangan gue, nek bengi nyambel terasi, goreng tempe, ini seneng banget. Masak sing anak kokoe. Ketemu jangan garingan bae, wis tua-tua iki melas. Jangan garingan bae, lha mau jengkel menang bae kowe. Tapi kan jenap bocah seneng tege-tegean ta. Wis sampulan ngenjang kula dandani, tapi nggih niku pagi teh ditambah. Yang esok Bu tetep tambah. Lagi kowe kok ngarep makan turu rasane mambune kok temen ya Pak. Dadi asita turu. Arep makan sare kon dibiasakaken njaluk ngapura. Niki kon kaya tangan, saling kompak, saling pengertian. Apa wong wadon boleh kerja? Boleh. Zamane Nabi pun kathah tiyang istri nyambut damel. Bahkan ana sing dados pengusaha rotan sampai dipeseni kang Kanjeng Nabi damel podium nggih kanthi khutbah Kanjeng Nabi. Nah konten.
Zaman seniki boleh wong wadon kerja asal dapat izin dari seorang suami. Harus betul-betul saling ridho, saling ikhlas. Wis kompak guyub rukun. Jenapi gaya nggambaraken suami istri kon kaya tangan. Kalau tangan kanan kiri beda tapi guyub rukun. Tangan kanan gatel ora diperintah, tangan kiri ngukuri sing tengen. Sakondure sing kiri kecopotnya mau ora diperintah sing tengen ngukuri sing kiwa. Kok tangan kanan kiri gatel bareng gelem kukur-kukuran. Ya Allah, niki tangan bulan jenapi sampai ngandikaaken kun kaliadain guyub rukun pun kaya tangan. Suami istri begitu, saling pengertian, ngerti sibuk gaweane seorang suami istri masing-masing. Suami lagi nggak di rumah, pedus moni bekem coten. Ibu rasa gengsi aring alas ramban. Ramban bicara lagi kan? Narik karo ramban beda guys. Mungkin pernah melarat. Kira-kira orang ngerti bahasa melarat mungkin dina-dina ramban yang ngaritnya ngarit suket. Sesrek iki model ini. Ramban niku godhong-godhongan anu kang wit kaya ditutui niku modele. Cara mriki sami mboten. Sami ngarit karo ramban beda. Nah, ramban godhongan. Suket godhong apa udus ya? Ya mulane antara ramban karo ngarit kan tekniknya berbeda. Nek ngarit kan kayak gini. Nah, kayak gini ngarit suket. Nek ramban ki biasanya ditutui kayak nggo si pucuk-pucuk digretek ya kan naik. Lah ibune ora mawe diperintah rasa gengsi jene wong nang desa. Wis mene kencoten ya kene karo wadon pada gelem ramban. Pokoke sarana nang wadon ramban ya Bu ya. Sih. Solekah. Saking solekah sampai solekah. Sekondure Pak, wong wadon nang mburi nang dapur lagi masak, iki bapake milih mburi, milih pakai tok rajang brambang apa rajang lombok rendulit. Ini sambel. Iki kan kayak tangan, wis kompak guyub rukun. Yang ketiga, tangan kanan kiri dicontohkan ke guyub rukunan karena cintanya luar biasa. Tangan kanan tugasnya nggo barang sae, jabatan tangan acung-acung nanti barang awal barang sopannya pakai tangan kanan. Betul. Tapi lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri ini bagiannya cleaning service, bagiannya pembersihan. Tapi jangan salah, walaupun tangan kiri bagiannya pembersihan, tangan kanan sayang banget kalau tangan kiri. Buktinya tangan kanan yang kerja, tangan kanan sing boleh duit, tangan kanan beli gelang yang pakai tangan kiri. Untung ada gelang emas. Neneknya orang pernah nganggo emas-emasan. Emas asli tenanan, emas-emasan dok. Bukan gua mboten nganggo emas soalnya ya gue mbok nganti kewenangan mau dikira kayak pamer kan gua. Bojone iki udah gelang emas ra iki kan ora apa-apa. Iya bener. Tangan kanan sing kerja, tangan kanan sing golek duit, tangan kanan beli jam yang pakai tangan kiri. Tangan kanan nggak pernah protes, padahal tangan kanan lo sing golek duit, tangan kanan lo sing kerja, sing nanggung tangan kiri. Orang pernah pada jiwit-jiwitan, nggak pernah waktu menanam tangan kanan kiri ketawilan, nggak pernah. Suami istri begitu, jenengan buklambit pitu lemari. Bapak keket orang yang pitulas. Jenengan baju kenapa pitu lemari, seragamnya beda-beda. Mau kondangan seragamnya anak muslimatan, anak dewek, patayatan gawe seragam dewek. Burung senami, burung goesek. Burung jemput anaknya sekolah, kambingnya bedari pasar nganggo daster. Burung ini jalan-jalan, wis jenengan baju pitu lemari. Bapak keket orang yang pitulas. Sing go takziah, go kondangan, go jumatan, go sholat jamaah, go kenduri.
Sampai-sampai gue mangkat RT yang nanti ada pitik kondisi cikumen tapi gambar partai Ya wayang. tangan kompak saling guyub rukun saling cinta kun kaliadai walata kun kal udunain sing penting aja kayak kuping kan perak kanan karo kiri tapi ora kena akur sing kiri gatos sing tengah ora gelem ngukuri sing sebelah madhep nangan sing sebelah ngiwan dina-dina dubokong sing tengah nanting-nantingan sing kiri jaluk anting-antingan apa-apa jaluk kembar. Langgar suami istri model begitu ya tidak bisa terbentuk yang namanya ta'awun. Padahal pondasi orang berumah tangga tahabut ta'awun yang ketika tasobur saling bersabar. Suami istri pasti onten ujiannya. Betul Bu? Jangan salah, ujian itu tidak hanya musibah. Ujian itu bukan namun susah. Justru ujian yang selama ini kita tidak tahu adalah ujian senang. Sehat ujian, anak ujian, bojo ujian, tapi tentunya niki ujian. Justru ketika diparingi seneng niki lah ujian terberat. Soalnya kok orang ketinggal orang keton. Ujiane wong lanang adalah ketika sing lanang nyekel duit, tapi ujiane wong wadon adalah ketika sing lanang ora nyekel duit. Niku diuji luar biasa. Maka tasobur harus saling bersabar. Pentingnya seorang suami paham agama untuk memondasi keluarga. Nek agamane kuat pasti sabar saged ngiringi. Yang keempat adalah tasyawur, saling bermusyawarah. Mbak Opi, Mas Aji, bareng sampur rumah tangganan. Nanti malam-malam pertama bagi Mas Aji dan Mbak Opi. Maka kok sampai ngertos ada aib. Aib itu tidak boleh sampai keluar kamar. Lagi keluar kamar saja tidak boleh, apalagi sampai keluar rumah. Na'udzubillah min dzalik, semua na'udzubillah min dzalik. Wonten jaman sakniki wong rumah tangganan bareng wis cerai malah saling menjelekkan ngumbar aib masing-masing. Niki sing masya Allah na'udzubillah min dzalik, sing akhirnya malah merusak yang namanya akhlak adab wong Indonesia. Pramila ana maning mertua sing belum nganggapna alane mantune dhewek piana. Wong kene ana sing kaya Bu. Mangkat wong e. Mertone semula kepriwe dikandak-kandak menang wong mantu kurang ajar. Mantu tangine awan berentang-tangi boro-boro lagi sering madam. Nusewu, aib ini tidak boleh keluar kamar. Lagi keluar kamar saja tidak boleh, apalagi sampai keluar rumah. Nikilah sing dimaksud pakaian, tidak hanya sekedar menutup, tapi saling menjaga. Mudah-mudahan kirang sarembit Mbak Opi kalian Mas Aji saged damel ingkang sakinah mawaddah warahmah, warahmah ahlul jannah, warahmah ahlul ibadah, segala hajat tansah dipun ijabah, dijauhkan dari segala wabah musibah, dijauhkan dari segala problem dan masalah. Amin Allahumma. Ngomong pun jam pinten iki. Ora diterusna ya wis sore, ora diterusna mbok kanang blok putih kurang. Tapi nyong rasa anu gledekane kula mandani uli-uliane apa. Rasa-rasa kayak Arab uli kayu angsana gitu. Ya apa nek uli kayu angsana langsung terekspor dari Cina ke Taiwan. Ini unik langsal oleh-oleh saking Banjarnegara, Wonosobo, Ndieng. Niku kula heran Bu. Heran gumun masih rasane seneng banget jenengan. Weruk ana sakan metu banyune muncrat-muncrat iki.
Dia peranti ngirami kobis. Nunggu kepingin banget bisa aku. Menang ora peranti ngirami lombokan nyompak. Kula niki musim PPKM kula nang Lombok. Kenapa kalau nandur Lombok sepindang yang itu olahraga patung karya ketimbang pelompang-pelompang karya tapi rasa senang nih tadi petani kayak apa ini kalau kayak masyarakat umum bisa lagi olahraga waktu lagi lockdown 2020 nandur Lombok dewek ngirami dewek ngelemoni dewek panen dewek seneng bu ini barang tidur sekilo mentotongnya Uang tani kaya ini. Langsung spontan itu menyang atau tidak? Wajar. Gitu ibu. Kurang mikir oh iya ya. Rasanya dadi petani kayak gini ya. Tapi kan mboten ngajuk nandur maning ini. Mudah-mudahan injang didol dan payu larang lah setitik kados niku. Nek kula mikir marilah ketimbang ke didol sekilo patang ini. Akhirnya malah tanggane pengicip itu bisa lombok kula. Akhirnya datang rumah nandur mutur, kula kenyicip mutule tanggane. Sing kula nyen panen bayam, kula kenyicipi bayam tanggane. Kacamunya nandur bayam. Tapi ora apa-apa, berarti kan iki wonten hikmah saking corona itu. Kita saling asih, saling bantu-membantu. Pramila wingi kula niku akhire karena mungkin ternyata wong biyen niku jenenge sprinkling. Sing metu banyune ucruk-ucruk ngubung iki jen apik banget Bu. Ngrasane awake pedalaran banget nang Lombokan kepengin. Wong susah ning Palembang, kula terakhir ngaji niku teng Palembang kula wingi. Niku tanggal 1 Juli kula bikin dhewe. Ternyata di Jawa kaget wonten pengumuman PPKM tanggal 3 sampai tanggal 20 Juli. Ya akhirnya harus apa-apa lah. Ngaji semuanya gagal kabeh. Kula mboten langsung padahal kata semaksa kula tetap nderek pemerintah. Tapi bertanggal 20 masih diperpanjang maning. Masih Agustus. Tanggal 2 Agustus wis rasane seneng banget kayak udune ora mecek. Iya. Ngaji maning kan. Perpanjang maning tanggal 9. Ya akhirnya wis negat-negatan bae lah. Apa-apa keboleh maning mencrak-mencrak bae pemerintah ndawak-ndawakna PPKM akhirnya ini ngoten griya nanduri Lombokan larang awak banget lancen ya Allah jenenge petani kaya kuya-kuya mongkol le Bang bener pas niku ya pantesan iki yang salaman pada nganggo sarung tangan latek salaman karo wadon mak krasa wis ngono kok bari ih ora apa-apa Bu Jeng Nabi ngendikaaken semakin kasar kapal tangan menungsa ditanda bersih rezeki menungsa tenan. Entak sawon tangannya kasar banget kapalnya. Dina-dina wis anu kae angsana. Tapi kan barokah. Nyatane putra-putrine pun nontonaken hajatan begini sing rawuh ya kata-kata. Udan mana udan ora sida udan Bu. Jujur banyak bisa mendek udan niku. Nek gue rasa nyek-nyek tenanan. Ini bisa ngendek udan, cuma aku penak karo Gusti Allah. Sombong temen udan orang udan kan kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan melayani. Matur nuwun Ibu Umiati, Bapak Sawon Hendi Iswanto, mudah-mudahan hajat panjenengan menika saestu dirahmati kali Gusti Allah, sedekah sing nolak bala narik rezeki sing manfaat sing barokah. Allahumma Mbak Opi kalian Mas Aji saged bangkar tingkah sakinah mawaddah warahmah diparingi putra putri soleh solehah sumangga dumateng kita para jamaah kita ditetepaken islame ditetepaken imane ditambahi ihsane adik kula Ananda Dimas Adi Saputra dados laring kang soleh laring kang berrokaatnya bagi sekarang kami guna mungkin agama nusalan bangsa kita dijauhkan dari wabah musibah dijauhkan dari malapetaka dijauhkan dari mara bahaya dijauhkan dari segala macam bencana atas masyarakat ahli masyarakat ingkang ahli jannah wakasan Yesus sakit husnul khatimah amin Allahumma amin Allahumma Akan kondurang pun jangka rumah awet sama itu ada tapi kalian Bapak Kiai semoga
Wonten penting doa margi sepidah kula santri yang kedua kula istri lan siapa doa saking para tokoh ulama jaga mulya kesemangga. Maka senasih Bapak salam sakwargi lan sedaya masyarakat wonten jaga mulya. Mugi-mugi jenengan kondri jawi dagang wonten alangan saking saged pinanggiangan selis-selis. Amin Allahumma. Saking para sedaya kelapatan dipangpunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, saestu mohon bimbingan ugi mohon bimbingan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.